Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain. Amin. Wal mutawadhi'u lil haqqi. Teruse setengah saking musuhe setan inggih menika wal mutawadhi'u lan wong kang nglampahi tawadhu lil haqqi maring zat kang maha hak. Misalnya lil haqqi dimaknani perkara bener berarti tawadhu kalih perkara bener. Lil haqqi maring zat kang maha hak. Terus tawadhu salah siji carane, salah setunggalipun carane sekinten boten cedhak kalih setan, boten dicedhaki setan. Sekinten napa jenenge kita saya cedhak kalih Gusti Allah inggih menika berlaku tawadhu. Berlaku tawadhu. Tawadhu niku nek cara basa Jawane rata-rata kiai-kiai maknane niku adalah andhap asor. Andhap asor utawa tunduk, andhap asor atau tunduk. Jenenge wong niku kok kapan purun tunduk, purun andhap asor. Tenanan ya, andhap asor tenanan saat ini. Maka setan sampai jarak-jarak itu mesti boten saged. Karena apa? Wong kok kapan tunduk, wong kok kapan andhap asor, disifat andhap asor, napa malih tunduk kalih napa mawon ingkang aturane Gusti Allah dawuhaken. Maka otomatis kiamene niku menjadi semakin dekat dengan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah, tata carane tunduk atau tawadhu niku napa? Inggih menika tata carane niku ngalahno ora gampang napa ora gampang nuruti nafsu, ora gampang nuruti keinginan. Jadi gampil angsalipun ngempet awakipun piyambak. Khususipun ing dalam perkara-perkara sing kinten-kinten bertentangan kalih perintah Gusti Allah. Nek sekedar nggih contoh kemawon niki pun rumah tuwa pun ngedepaken Ramadan wayahe poso wajib setahun sepindah selama bulan Ramadan. Maka wong kok kapan gelem poso niku hakikate niku wong sing gelem tawadhu. Lha kok saged niku pripun? Nggih. Mergo poso niku lara kepenak. Mergo lah tetep enak makan ngombe lho. Tapi nyatane wonten perintah poso. Sing dimana boten pareng mangan ngombe, boten pareng nglampahi hal-hal ingkang mbatalaken poso mulai kene fajar shadiq sampai tekan hampir sesengenge sampai maghrib datang mriki. Sehingga ketika orang wong kok belum melakukan poso itu adalah salah satu bentuk-bentuk tawadhu ingkang dipun didikaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tesih pira-pira kita niku urip teng tanah Indonesia, teng tanah Jawa sing di mana gemah ripah. Artinya cara suasana niku boten panas nggih adem sedengan, boten kanyepet nemen. Sehingga ketika kita melampaui poso niku adalah sesuatu yang sebenarnya ringan-ringan kemawon. Wulan Ramadan niku disebut Ramadan keranten tenggene era-erane Kanjeng Nabi di era niku. Ramadan itu maknanya mulat-mulate panas. Disebut bulan Ramadan mergo pas titik-titik terpanas di wilayah mriku. Tapi ketika di titik terpanas niku wong Islam diwajibno nglampahi poso Ramadan. Betapa beratnya poso di era Kanjeng Nabi. Kita niku tesih syukur manggon ning Indonesia itu syukur mawon. Enak. Nggih. Jajal nek misale napa teng Indonesia niku kira-kira dawane bengi karo dawane awan niku lak rapate kacek adoh. Jajal nek misale teng wilayah-wilayah dunia sing kadang awannya karo bengine niku dawa awan. Wonten sing posone sampai 14 jam sampai 16 jam bahkan sampai 12 jam. Artinya kita niku napa jenenge nglampahi poso teng Indonesia niku adalah satu bentuk rasa syukur tersendiri dan itu adalah salah satu caranya kita jadi tawadhu tenggene Gusti Allah
Allah, tunduk dengan perintahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Najan cara dhewe cara nafsune niku ora pada cocok. Nggih. Mangan ku yo enak, nggih. Mangan kopi ku enak. Nek katane kok. Lan iki ngadepaken Ramadan napa wae ape poso. Kula niki men matur mawon bahwa salah satu carane tawadhu tengene Gusti Allah tawadhu, salah satu carane melawan setan itu adalah dengan bentuk ibadah puasa. Lah niki monggo ngedepaken poso. Niki kula tak matur kaitan persiapan-persiapan ingkang harus dilakukan nggih bulan apa ngedepi Ramadan. Nggih. Bulan Sya'ban akhir. Niku nek cara jare wonten apa nggih. Cara kiai-kiai kuno nggih, kiai-kiai kuno mbah-mbah kuno riyen niku kon napa jenenge jaluk-jaluk pangestu tengene tiyang-tiyang sepuh. Jaluk pangestu tengene kiai-kiai, jaluk donga tengene wong tuane teng bapake nemono disowani nek tesih sugeng disowani, terus tengene napa nek gadah guru nggih disowani gurune. Nyuwun pangestu sekinten angsalipun nglampahi ibadah Ramadan niku diparingi gampil, diparingi kuat, diparingi lancar. Tur diisi kanthi ibadah. Mulane wonten budaya sowan-sowan ngedepaken Ramadan tengene kiai-kiai, tengene wong sepuh, tengene sembarang dene. Lah nek kok kapan tiyang sepuh pun kabudut, maka nggih disowani teng makam, teng kuburan. Nggih. Lah teng budaya Jawa niku pun lama. Nggih nek pun ngedepaken Ramadan niku sawanten kuburane wong tuane nggih napa. Teng kuburane bae. Teng kula niku mlampah saestu teng mriki nggih napa mesti. Lagi niku adalah salah satu bentuk carane nyuwun pangestu napa jenenge sekinten angsal kita ibadah Ramadan niku dipun paringi gampil, dipun paringi lancar. Sekinten untuk widane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulane kadang wonten budaya megengan, wonten budaya napa kondangan macam-macam. Nek kula biasane budayane kondangan. Kula nek mriki kita napa isine mboten kertas kula nggih. Kados kirim-kirim hadrat Fatihah kados ngeten iki wau nggih. Niku pun kita pun hidup di wilayah sing dimana pun ditata dening ulama-ulama biyen, ditata dening wali-wali biyen agar hal-hal sing ngeten-ngeten iki niku terbudaya secara baik tengene masyarakat kita. Lan kita niku syukur saestu wonten kahanan-kahanan ngeten iki. Dadi nyuwun pangestu kula niku sekedar tahadutsun nikmah wingi kalau wingi dinten Ahad. Kula niku ajeng temen-temen ngajak bojo kula, ngajak anak kula sowan-sowan nggih. Napa sowan teng para sepuh. Badhe niku teng Bapak para sepuh. Terus badhe niku sowan teng Sedan. Teng Sedan teng kene simbahe apa teng sareane simbahe bojo kula. Badhe niku terus belas teng sarang kula sowan teng kene Zubair. Nggih sowan teng kene apa Makbar Simbah. Terus sowan teng kene napa teng sarean Mus kula nggih wingi alhamdulillah kula sowan. Kula sowan sedaya. Terus wingi kula teng pondok pas delalah kula sana ngaji ngaos nderek ngaos kula kok. Semua pangestu nggih ngedepaken Ramadan. Terus napa jenenge badhe Isya badhe Maghrib kula nembe 12 nilai napa jenenge sowan-sowan malih tengene babah teng napa sedherek bojo kula sing teng Lasem. Nggih kasarane wonten dinten pangestu ngedepaken Ramadan putra-putra nggih kula jaluk donga pinten napa diparingi tambah sae didadosaken napa dzurriyyah ingkang saleh. Saran ngoten niku sowan-sowan muter-muter. Kalau wingi alhamdulillah jan kaedah niku itu griya kali. Sowan-sowan muter terus napa jenenge rencanane jane napa jenenge enjing-enjing apa terus kendang ini guru-guru kula sing terhasil. Semoten niku keranten niku sowan-sowan kados ngoten. Jadi misalnya teng mriki wonten budaya ngeten-ngeten iki pantes nyuwun pangestu nyuwun napa jenenge doa lan nasihat. Kula riyen biasane napa rencang-rencang tonggo-tonggo niku kula jadi sowan tengene kiai-kiai sing nasihat kaitan Ramadan. Nggih nasihat kaitan Ramadan. Terus ingkang perlu dipersiapaken malih niku kula niki badhe bahasan nggih bahas Ramadan. Bahwa malam tanggal 9 Ramadan niki malam 9 Ramadan wonten ingkang tanggalanipun dinten Sabtu, berarti malam Sabtu wonten sing tanggalanipun Ahad, malam Ahad nggih. Cuma mangke apakah keputusan memulai Ramadan niku teng malam Sabtu napa teng malam Ahad. Nek madhabi kiai-kiai kula niku nderek dawuhe pemerintah.
Masa kiai kula derek dawuhe pemerintah. Kula nate ditanglet tinggi gini kok gak anut NU atau gak anut Muhammadiyah sing padha-padha ahli agama. Masih anut pemerintah itu yo NU-ne ono Muhammadiyah ono liya-liyane. Lah ngoten to nggih. Tapi analogine pekeh ngeten. Niki mazhab kiai kula niki ingkang kula aturaken. Dadi nek misale wonten ingkang anut niki kemanggaaken gadah anu piyambak-piyambak. Mazhab kiai kula niku ngeten. Zaman era Kanjeng Nabi itu segala keputusan-keputusan yang terkait hukum dan terkait kemaslahatan umum niku tenggene tanganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi segala hal keputusan itu tenggene keputusannya Kanjeng Nabi. Termasuk keputusan apakah niki tanggal 1 Ramadan atau 1 Syawal atau tanggal 1 besar atau apa itu semuanya tergantung keputusannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun di titik-titik tertentu Kanjeng Nabi itu menerima usulan dari beberapa sahabat. Jadi Kanjeng Nabi nate nangkati ana sing roh hilal kok gak. Terus wonten sing laporan kula roh hilal Kanjeng Nabi kula pas angon. Wonten sing ujug-ujug sahabat laporan roh hilal ya Rasulullah. Jadi kula roh hilal. Jadi berdasarkan laporan-laporan dari sahabat itu akhirnya Kanjeng Nabi memutuskan sesuk poso atau sesuk bodho. Sesok poso atau sesok bodho. Meskipun usulan itu berasal dari sahabat Kanjeng Nabi sing statusnya tukang angon. Tapi senajan tukang angon itu statusnya sahabat. Maksudnya kata nggih, senajan tukang angon statusnya sahabat. Bareng era sakwise Kanjeng Nabi hak untuk memutuskan niki tanggal 1 poso atau 1 Syawal atau napa kemawon niku tenggene kekhilafan, tenggene Khulafaur Rasyidin. Jadi saya memutuskan itu khalifah. Niki kalau bicara nama mazhab napa, kenapa kok niki kudu anut pemerintah itu tentriku. Kenapa harus anut keputusan pemerintah? Kenapa? Karena hal niki berkenaan dengan kemaslahatan umum, berkaitan dengan kemaslahatan seluruh umat Islam. Bareng era pasca sahabat itu tenggine para sultan-sultan dan khalifah-khalifah terus tenggine sultan dan pemerintahan. Nah, era sekarang kerana tentang Indonesia untuk urusan agama niku diserahkan terhadap Kementerian Agama, maka dalam hal ini cara fikih kita niku nek babagan sing ngaten-ngaten iki anute teng sinten nggih tenggene keputusan pemerintah. Niki mazhab fikih kula, niki kula aturaken jenengan. Cara fikih ngoten. Paham nggih niki. Dadi kene ngopo kok ora anut iki. Kadang ana sing ngayal-ngaten. Lah yo dikandani kiai kok ora anut kiai. Kanjeng Nabi dikandani tukang angon lewat apa percaya kan ngoten nggih. Tapi mboten saged dibandingaken. Bodho kok kaya apa kiai sakniki lek kuso tukang angon zaman Kanjeng Nabi menang tukang angon zaman Kanjeng Nabi. Mergo sahabat. Lah ngoten to nggih. Dadi keranten sahabat beda. Kasarane ngoten. Iki kenging napa dalam hal ini napa jenenge kiai-kiai kula niku anut mazhab anut apa jare dawuhe pemerintah. Mulane benjang napa putusane pemerintah, napa malam Sabtu, napa malam Ahad kita nderek ngoten kemawon. Lah ingkang perlu dipersiapaken ngeten nggih. Jadi ketika malam tanggal 1 Ramadan niku nek dawuh kiai niki kula sing dawuh bapak kula piyambak. Tapi kula nate piren beberapa guru-guru kula kiai kula nggih dawuh. Malam tanggal 1 Ramadan nek saged badal maghrib, boten saged nggih bar tarawih. Maos surah Al-Fatah. Maos surah Al-Fatah. Juz 6 dawane kira-kira ya sak Yasin. Nggih sak Yasin kira-kira. Iwas pindah. Nek saged ping 3. Seriusnya jadinya bapak kula tapi nek gini kok jauh. Insyaallah kita nglakoni ibadah Ramadan diparingi menang. Tabarukan. Soalnya maca Quran. Karena bulan Ramadan itu adalah syahrul Quran. Terus badan itu mangke isya, tarawih nanti kita niku tarawih kalih dosa kalih tiga witir ya. Semoga kita dari kita wonten mawon. Mangke badan niku nek teng wilayah kula biasanya niku terus niat poso bareng-bareng. Niat poso sareng-sareng. Nawa itu somawatin an adai fardhi syahri Ramadhani hadis sanati fardhillahi ta'ala. Oke. Kadang ana sing mulai maca Ramadhana hadis sanati. Nah cara teori nahune iki salah. Kudune Ramadhani hadis sanati. Oke. Nek sing salah ngoten niku niate salah mboten napa-napa. Tapi nek
hadhihi sanah. Nggih Ramadhani hadhihi sanati fardhan lillahi ta'ala. Kadang niku biasane tanggen kula niku dibeli kalian niat dosa Jawa. Nggih niat ingsun nglakoni poso sedina sesuk napa keranten nglampahi fardhune bulan Ramadan tahun iki keranten Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pun niku mang tanggal 1 Ramadan. Lah mazhab Syafi'i niku wajib niat poso saben bengi. Wajib niat poso saben bengi. Kok lali gak niat niku posone mboten sah dan wajib qadha. Niku cara mazhab Syafi'i. Ngoten nggih. Tetapi senajan kita niku mengikut mazhab Syafi'i dan keranten kadang niku akeh wong awam timbang wong kang paham. Nggih. Akhirnya beberapa ulama itu memberi anjuran bahwa ketika malam tanggal 1 Ramadan di samping niat sing kados wau niku dikondo beli kados dene niate mazhab Malik. Napa niate mazhab Malik? Inggih menika niat nglampahi poso sesasi Ramadan. Nggih, niat nglakoni poso sesasi Ramadan. Tujuane napa? Gek kecekel wong awam sing lali gak niat niku tetep mlebu dene niat ingkang malam tanggal pertama. Lan juga pas malam tanggal 1 Ramadan di samping niat sing nawaitu sholatin an adai fardhi syahri ramadhani hadhihi sanah fardhan lillahi ta'ala ditandai niat nglakoni poso sesasi Ramadan. Paham iki mboten bingung nggih. Dadi nggih jogo-jogo kemawon kersane sekeca. Nggih jogo-jogo kemawon kersane sekeca. Niku apa jenenge kaitan niat. Terus keranten bulan Ramadan itu syahrul Quran. Jadi Quran masyhur nggih diandhapaken ngene bulan Ramadan tanggal 17 nggih masyhur. Tetapi sebenarnya kitab-kitab lintune niku nggih diandhapaken dening Gusti Allah niku nggih tengene bulan Ramadan. Kados suhuf lampiran-lampiran sing didongaken tengene Nabiullah Ibrahim niku nggih teng bulan Ramadan teng awail Ramadan. Terus kados kitab Injil niku teng bulan Ramadan welasan. Kados kitab Taurat niku tengene malam tanggal 1 Ramadan niki riwayate sing terkenal nonton sing berpendapat tanggal Ramadan. Nek intine bahwa nyaris seluruh kitab-kitab Gusti Allah nggih kabeh kitab-kitab Gusti Allah sukup niku mandat dene bulan Ramadan. Iki kadang juga banyak perbedaan pendapat kaitan niki neng sing masyhur niku. Mula saking menika keranten Ramadan niku adalah syahrul Quran, maka ampun ngantos teng Ramadan niku kok blas gak terus Quran. Lorian cilik ditata bapak, pokoknya sedina kan maca sak juz. Diakali kali bapak kula. Nggih, bapak kula sik cilik SD niku, cilik SD napa kelas 3. Pokoke cung anggere kowe gelem maca Quran sedina. Apa? Bar sahur bar subuh niku maca setengah juz, engko sore nek dina maghrib setengah juz. Terus kowe kuat khatam bodho tak tuwa klambi anyar. Riyen semangate nggih mergo kepengin duwe klambi anyar. Nek bareng pun gede pun kulinten pun biasa pun gede tuwek iki dadi sadar oh bapak kan kersane ngono karepe putra-putrane nek kadang Ramadan uga ninggal Quran babar blas. Ulama-ulama kiai-kiai sing nek Ramadan ngaji kilatan ngaji sing napa kasarane nyaris 24 jam isine ngaji tok ngaji kitab. Nek bareng kitabe khatam itu langsung do gebut Qur'ane. Gebut le maos Quran itu ulama-ulama menawa maca Quran ya. Bapak kula para sepuh nggih mboten nek kerja kilatan Ramadan mesti kok terus maos Quran deres ngono. Nggih guru-guru kula sing kula rotosi nggih mboten deres Quran. Jadi napa jenenge awal Ramadan ila akhir Ramadan. Jadi ampun ngantos kok goro-goro meng persiapan bodho niku akhir-akhir Ramadan di mana Ramadan sing paling utama niku teng akhir-akhir Ramadan. Goro-goro persiapan bodho biasanya kalah karo masak-masak, kalah karo jalan-jalan berguru klambi anyar. Ampun ngantos gede-gedene ganjaran Ramadan itu teng akhir. Kan ngoten, ampun ngantos wis reget terawan pas pendak tanggal 1 tok tanggal 7 tok. Justru sing gede-gedene ganjaran itu tengene akhir. Kasarane ngoten. Terus malah ingkang perlu dipun perhatosaken nek Ramadan bahwa
Waktu asar, waktu ba'dal asar niku adalah waktu termasuk salah satu waktu ingkang mustajabah. Waktu sing mandine gak karuan iku salah siji niku ba'dal asar medhek-medhekaken maghrib. Medhek-medhekaken maghrib. Mila saking menika wonten ayat hafidu 'alas sholawati was sholatil wusta. Kowe njaga salat limang wektu, luweh-luweh salat wusta. Wonten sing maknane napa salat wusta dimaknani salat asar. Keng napa mergo waktu asar iku waktu istimewa. Nggih, kula ngertosi cariyos habaib-habaib niku angger bar asar ngedekaken maghrib putra-putrane dikumpulno. Dipenging wektu dijak dzikir, dijak wiridan, dijak maos rotib, dijak maos napa macam-macam. Mangke ndonga sampai ngedekaken maghrib. Keranten iku waktu mustajabah. Lha wong Jawa kuno niku nggih ana unek-unek kaya ngoten niku. Aja metu sore-sore marai candi kala. Teng mriki wonten apa mboten candi kala? Wonten nggih. Lha sekarang niku keranten waktu sore niku waktu mustajabah. Lah kadang Ramadan niku krana ngenteni buka niku lare apa jenenge wong tuane kadang di fasilitas ya ayo cung jalan-jalan. Golek engko ngenteni maghrib. Nggih, istilahé cara teng TV napa ngabuburit nggih. Jadi jalan-jalan lah yo wayahe waktu mustajabah malah digunakan cewek. Ora pantes sing nonton iki. Nggih, ora pantes nggih pokoke dirutut-rutut dididik. Lare kadang wonten nang masjid ngaos wonten-wonten nggih krana mentasi maghrib mentasi karena itu waktu-waktu ingkang mustajabah. Waktu ingkang sae. Kalau saking menika budaya napa ngabuburit sonten teng bulan Ramadan napa semoga lah di napa jenenge mboten usah derek-derek kali sing napa sing aneh-aneh kula-kula niku nggih. Mboten usah aneh-aneh. Pokoke derek nggih budaya kiai-kiai. Ngaos kanthi sonten napa sonten gak terasa bisa ngaji sampai maghrib. Kersane tercatat bahwa di waktu pergantian hari niku kita tercatat sebagai wong sing ahli ibadah. Ngoten. Terus konten hal-hal ingkang perlu dipersiapkan ketika bulan Ramadan ini kula badhe matur kaitan napa jenenge poso kalih qadha poso. Poso kalih qadha poso. Jadi nek pun pasca pertengahan Sa'ban tanggal 15 niku oleh tagak poso. Nggih. Nek cara mazhab kita mazhab Syafi'i niku wonten sing qadha haram nggih bahkan makruh, neng-nenge makruh. Kecuali nek pancen duwe kebiasaan poso, contohnya gadah kebiasaan poso Senin Kemis. Jadi ini masih tanggal 15 Sa'ban nggih tetep kesunatan poso Senin Kemis. Duwe napa kebiasaan poso Daud, sedina poso sedina mboten, maka masih tanggal 15 Sa'ban nggih tetep kesunahan poso. Tapi nek mboten tanpa ada penyebab apa-apa niku hukumnya makruh bahkan haram. Kecuali malih nek wonten karena nazar. Jadi posone wajib karena nazar itu mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Nek cara mazhab Maliki mboten masalah, penting gelem apa wong gelem poso lak kira-kira jare mboten. Nek jare mazhab Hanafi kaliyan mazhab Abu Ahmad bin Hambal, mazhab Hambali niku gak apa-apa makruh. Poso dari tanggal 15 sampai beberapa hari sebelum Ramadan. Dan kita rada hati-hati babakan iki, babakan Syafi'i ini rada hati-hati. Terus nek babakan qadha poso. Tiang kok gadah utang poso Ramadan. Iki biasanya ibu-ibu keranten bulanan ya. Ibu keranten bulanan atau tiang kakung beberapa rasa-rasa beberapa Ramadan. Maka wajib qadha atau mboten? Oh nggih, tetap wajib qadha. Wajib qadha. Lah sampai kapan wajib qadha niku nek napa jenenge paling enak niku mazhab Abu Hanifah, mazhab Hanafi. Pokoke sing penting gelem qadha kapan-kapanlah sing penting gelem qadha. Nggih. Nek cara mazhab Maliki, mazhab Hanafi, mazhab napa jenenge mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, kalau mazhab Hambali dadi jumhurul fuqaha niku batasane kelonggaran qadha niku sampai setahun tok. Ojo nganti qadha poso niku murah poso berikutnya. Jadi nek wajib qadha kudu saderenge poso depan. Mulane nek misalnya ini gadah utang poso, maka enggal dadake diqadha sakniki karena masih ada hari Selasa, Rabu, Kamis, kalih Jumat.
Kasarane ngoten dikodok. Lah nek misale mboten dikodok pripun efeke? Efeke adalah wajib kodok mah. Wajib kodok itu tesih sok bar bodho. Sok bar bodho tetep wajib kodok. Neng keranten sampai nurak poso berikutnya, keranten sampai ngliwati Ramadan, maka di samping wajib kodok plus wajib bayar fidyah. Jadi kewajibannya jadi double. Antaranya poso plus bayar fidyah. Pinter fidyah sedintennya sakmut itu kira-kira 6 seperempat. Jadi kok utang 6 dina ya 6 seperempat ben 6 ngoten mawon. Kasarane ngoten. Lah nek misale niku mboten kasil kodok. Nek supaya nek kodoke sadringan. Nek misale le ora kuat poso biyen goro-goro loro. Didelok-delok. Lorone niku loro sing pripun? Nek loro sing kira-kira keneng diarep-arep warase, maka ngenteni waras. Engko nek wis waras wajib kodok. Wajib kodok. Kali-kali ditandani gak waras-waras sampai tekan Ramadan. Berarti le ora kodok goro-goro loro. Maka otomatis pindah ke fidyah. Jadi bayar fidyah sarasa. Mboten wajib kodok. Keranten dinteni waras ora waras-waras. Nek dinteni waras kali-kali ora gelem kodok. Wes waras kok gak gelem kodok, maka dene wajib kodok plus bayar fidyah nek sampai nglangahi Ramadan depan. Lah nek kangge tiyang sing cara dokter gak waras-waras. Wah, sampean gak kare iso waras, sampean kok kapan poso umat meneh sampean. Niki misal. Maka berarti positif boten saged nglampahi poso mergo lara. Nek ngoten bareng berbodho niku langsung bayar fidyah. Sedinane 6 seperempat. Saniki wonten tiyang sepuh sing ora kuat poso beber blas, wonten nggih. Apa meneh wis pikun, kadang poso lali mau njaluk mangan nggih. Pikun lali. Nek pun wonten keranten niki ora ana warase, pikun nek ora ana warase cara dhewe nggih. Keranten maka otomatis langsung bayar fidyah. Langsung bayar fidyah, mboten usah kodok. Karena niku dadi nek misale gadah kekuatan tiyang sepuh sing pun pikun pun mboten saged napa-napa, mboten kuat poso, maka anake ndagake bayarno fidyah. Sampai bayar fidyah sampai sedurunge nurak Ramadan berikutnya. Niki nek kaitan kodok poso. Paham nggih mboten bingung nggih? Nggih, niku kaitan kodok poso. Terus nek nggih, terus nek bagi napa sing anu malih niku bagi ibu-ibu menyusui. Nggih, ibu menyusui iki sami. Ibu sing menyusui atau ibu ingkang hamil. Niki kena poso kena mboten. Delok-delok alasane. Nggih. Nek apike piye? Apike poso. Nggih. Cuma kok misale goro-goro hamil atau goro-goro menyusui. Niku pemane anake lanang napa serotane banter mboten karuan nggih. Nek dienggo poso lemes gak kuat dandel. Niki pareng mboten batal posone. Kok nek parenge pareng. Nek parenge pareng. Cuma perbedaannya ngeten. Nek dene le batal poso, goro-goro kuwatir awake dhewe. Kuwatir kok nek aku nyusoni anakku gek aku lemes. Kok nek aku nyusoni anakku gek napa jenenge aku ra kuat, aku semaput. Sing hamil nggih ngoten. Maka nek le ora poso goro-goro kuwatir kalih awake, maka niku sok nek wis berbodho wajib kodok. Wajib kodok. Le napa nek sing dibatalno pirang dina nggih niku dijoli. Tapi nek misale sing dikuwatirno niku anake. Iki nek tak nggo poso, anakku gek kurang susu. Anakku ora rewel. Engko nek iki tak nggo poso kok bayiku sing njero weteng iki kok nasibe piye? Sing dikuwatirno anake. Nek sing dikuwatirno anake, maka wajib niku kodok plus bayar fidyah. Senajan durung nurak Ramadan. Kene napa nek sing dikuwatirno anake kok ana bayar fidyah? Mergo cek piye sing dikuwatirno iku ora awake dhewe, tapi wong liya. Senajan anak, nek ngoten to nggih. Karena ana kuwatirno wong liyane, berarti wajib kodok plus wajib bayar fidyah. Kok sampai nurak Ramadan le bayarno, le kodok kali le bayarno nggih fidyah double. Ngoten. Paham nggih? Mboten bingung nggih? Mboten. Niku kaitan-kaitan aturan-aturan napa jenenge Ramadan. Jadi
Iki kaitan sangu-sangu sing kaitan wonten hubungane kalih hukum fikih kaitan poso nggih, kaitan poso. Cuma nek tata carane poso insyaallah sampun do ngertos sedaya. Terus kemudian ingkang sering menjadi masalah malih itu adalah kaitan apa nggih? Nggih pokoknya mulai imsak niku. Jadi kaitan imsak sampai tekan maghrib, nggih sampai tekan maghrib. Mun pokoke niki pun kadang Ramadan, jadi kita diberi kesempatan Gusti Allah memahami Ramadan malih, mungkin kemauan kangge bijak Ramadan niku napa diparingi gampil angsalipun ibadah. Kasarane ngoten nggih, dadi tak niki napa kula napa sing jelas pangapunten napa kula selama mriki wonten kelepatan oleh dingapunten sedaya, pokoke kersane sedaya ibadahe do gampil ngoten mawon nggih. Kula kinten cakap niku ingkang kula aturaken nomor isya biasanya mboten ngantos isya. Niki ingkang terus kersane dipun terangaken kalih Kyai Sidin piyambak. Jadi kula ning marangaken niku dadi setengah saking tata carane apa mboten diganggu setan niku adalah tawadhu. Napa niku tawadhu? Inggih menika napa rada ngempet nafsu, rada melawan hawa nafsu. Jadi boten gampang nuruti napa-napa ingkang dipun kepingin. Mohon kula kinten cekap semanten wonten panjenengan pangapunten mugi mawon bermanfaat dipun tuntun dening Gusti Allah saged nglakoni ibadah tambah cedhak dening Gusti Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini janjane program setiap ruah terakhir itu Jumat terakhir itu dalune janjane anggapnya khataman yasinan sedaya masyarakat Hindu tentunya masjid. Lah krono niki masak nggih tur kaduse napa niku malam Selasa Legi pas poso awal-awal. Mila khataman yasinan dibarengaken mawon kalih Selasa Legi nggih buka bersama. Tapi diprotesne kalau ibu-ibu nek poso awal masak tetep gak pada nambah yo wis. Oh, berarti malam Selasa kabeh. Jadi Senin bar Selasa Legi, Senin ngarepe buka bersama nggih. Jadi seperti biasa nopo nek rotip poso berarti rotipane mantun bisa mantun nopo A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.